Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Petuk maneh karo aku, Juni Wadistio ya. Ojo lali subscribe, dislike, komen, and share ning kanca-kancamu ben roh lek aku nggih video dina iki. Wah kakak kuak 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 kuak. Nah, kon kabeh penasaran, aku bakal nggih video apa? Dadi aku ning kene bakal ngewenehi sebuah hal sing iki kaya apa ya? Kegiatan acara kegiatan sing biasa dilakoni karo wong Jawa ya, wong Indonesia lah khususnya Jawa. Yaiku apa? Ndodok. Kon gak kon ndodok? Karo. Oke, tak jelasno. Iki contone ndodok iki kaya aku ngene iki ndodok jenenge ya, iki. Nah, ini sikile ngene ya. Ya, mungkin gambarannya kayak iki lah gambarannya ya. Iki. Gambaran ndodok iki kaya gambaran kakekne iki lah. Sawangen. Oke, jadi yo apa ndodok iku? Jadi definisine ndodok yaiku lungguh tapi bokonge ora ndemek. Ora ndemek piye? Ya kaya aku ngene ngambang ya. Ngambang. Oke, jadi dina iki aku bakal ngewenehi sebuah tutorial carane ndodok sing bener. Ya, sing bener. Ya. Oke, iki berikut tutorialnya. Nah, jadi yang pertama, yang jelas kon kudu ngadeg sih. Sing keloro, posisino sikilmu kuwi seolah-olah nekuk. Alon-alon nekuk. Terus posisino kaya wong ndodok. Ya. Nah, jadi ngono tahap-tahape. Simple toh? Nah, mungkin semono dhisik videoku yen enten kakirangan kula nyuwun pangapura ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si. Aku duwe pesen pisan kas. Dislike, komen sing mendidik, dadi kon sing ngerti pasal bab ndodok iki kon iso komen ning ngisor ya, aja ning dhuwur. Ngisor ae. Ya lek ning dhuwur ya ning genteng berarti ya. Karo share ning kanca-kancamu ben roh aku nggih video tentang tutorial ndodok. Menawa kanca-kancamu sing gak iso ndodok ya. Malah iso ndodok gara-gara videoku mau. Oke, sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.